Perwakilan ngatur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi alladzi ahalan nikaha wa harama syifa. Ashadu an la ilaha illallah tahu la syarikalah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dahul mustafa. Allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil majid, a'udhu billahi minas syaitonir rajim, wa'asiruhunna bil ma'ruf al-ayah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al-mar'atu khirsur rijal, fa'tuhunna bil ma'ruf al-hadis. Hadratul kiram ngersanipun para ngalim, para ulama kiai, linangkung ngersanipun para haji hajiah, sepuh sesepuh inggeng daya tayane tuhu kula taklimi uga inggeng kawula dherekaken. Maliknipun panjenenganipun bapa kepala desa nggih Akhirul Karim Adi Mas Wandi ingkang sanget kula hormati. Tan kelewatan ingkang kagungan dalem sapa jeneng? Sukati. Wis hafal. Nggih, Sukati. Sukati ya. Sorry ya Di, aku gur dadi-dadi ae. Sekeluarga ingkang sanget dipunmulyakaken dening Allah awet saking ibadahipun. Afdolipun rombongan campur sari brengkele. Sapa? Ngengkel. Tur murah. 4000. Ngerti mun basa meneng rancang raku kok. Kok rasa kok nyangke 4000 diangkat. Tapi kuwi cah stoke 650. Nah. Ping 3. Utaminipun bintang tamu Joko Kentir Harjo Lakyo. Ingkang sanget winantu ing karaharjan. Uga para penyanyi siji Sri Hartini wingking saking kilen kula Genduk Winari saking Banjar Junut uga Lastri Jemuni wingking saking ya ingkang sedaya siang menika samerdo lega-legawa menyak sepene swasana ampre rengipun pahargyan wali matul mboyong mantu mugi kewala rubungan sampur sari mangfangat uga mangfangati. Amin Allahumma amin. Nyakup sedaya para tamu undangan putri kakung minulyo ingkang daya tayane pantes sinubo sinubo teng kehormatan uga saking pribadi kula Baraya Agung wingking saking Banjarjo winastan besan sedaya ingkang sanget dipun mulyakaken dening Allah awet saking rawuhipun. Amin Allahumma amin. Nuwun sewu para tamu saderengipun mbah sampun nglajengaken atur kanthi wekdal ingkang sak cekap. Sewu matur nuwun utaminipun kalian Pak Denarto Kemat. Bila wekdal ingkang sak derengipun pahargyan lumampah kirang langkung sampun selikur dino. Sadering pun jawab campur sari son menika
Kemat niku pun nggen kula. Bajam aku siji silaturahmi. Nomor loro aku dikongkon karo anakku. Wesok sukliwon konyang songgo bumi. Ginane apa, Pakde? Sukliwon. Kula rada ngelus arep ra gelem nenggo bumi. Lah terus lek kula nyaut ya. Lah terus piro jam piro le aku lho. Mah kler. Jam piro le? Nak kowe nomor loro, Mbah. Sing nomor siji aku njuk tulung dina setu kliwon engko supaya niki ora udan terang ki piye. Wah, kula mlebu teng kamar buka kasbuk. Lajeng Pakde. Kon gawe brak. Jawab kula mboten niku. Bapak Mbah Jamar iku nak ngurusan masalah udan, kok kulon etan lor kidul nolak empuk. Sing kuwi paling abad nak udan kondu. Lah gandeng udan ki pikirane ki ya genep. Ditutup brak udan iki saya kenrol-kenrol wonten ning inggil. Dados niku mengke nak dere rampang niku mengke dereng udan. Amin Allahumma. Karpe bilu. Ini wong udan ki ya sing kelakoke. Udan yo ben ora yo yo ben. Tak udano tak dongane ana ping 1000, nyatane ya ora dunda. Ora dunda. Tetaku nalarku ki ya genep ngono to. Ning nek entuk ridane Allah sutadi niku tebih sak deringipun letopo pun kathah. Nyelamati anake luwe-luwe arep mboyong anak mantu sing agi anyar niki. Wong Gusti Allah niku ate-atene mayar. Tergantung penyuwun asalkan penyuwun kula sampean iki jumbo. Kalih kemampuane awak kula dhewe, resike pikirane ati kula sampean ya, Mbak. Wis sedina sewengi kula ndonga kaya Mbah Jamal ning nak atine sampean iki jan blekotok. Jan kotor, jan reget, ya ndongake apik. Ning Gusti Allah iki mboten gendeng. Ora guru mikir canggo bumi tok ngene kadi ora sing dipikir ki ya okeh wong sak donya. Lah nek ngeten kula panjenengan siang iki saged muajah silaturahmi wonten ing majelis ingkang sangat penuh barokah menika perlu syukur dhateng Allah. Ingkang ikhlas, ingkang mampu, ingkang mantep tak dereke syukur teng Allah kanthi ucapan hamdalah pisan mawon kula dereke alhamdulillahi rabb insyaallah kanthi syukur penyedaya menika ndayani hajatipun patadi niki mengke awal akhir cukup ngarep turah buri terang ngisor terang dhuwur amin Allahumma amin gatos ingkang salajengipun siang nedeng sore niku Mbah Jamar ingkang supados nderek mawat sowan. Wonten ing dukuh sangga bumi leresipun wonten dalemipun Adimas Sutadi keluarga. Gatos sing suwan kula turene. Raos lan krumaosi. Sutadi niki ana nalikane gawe anak enjoh. Lek kuwi lek kandha anu lho. Lek kandha Narto. Kayake nak gaya anak endo mbah ning nak ngandi anake ya ora patek pecus. Lah terus piye? Mengke sampean keng pripun nak cara wong pinter kon tau sia mau ido tilkhasana nyaosi ular-ular. Nek cara kula ya gojlok. Pep dadi nganten ku ya seneng. Ning nek seneng dadi nganten kuwi gawat. Contone Mbah Jam. Dadi nganten kuwi seneng, ini nek seneng dadi nganten. Nek ora awake iki kuat. Siji mawon potke boy. Kaya. Ning nek kowe mampu siji, loro, telu, papat, lima monggo. Nek mampu. Ning biasane wong siji wae ngathoke ora ta. Ora tau. Nek ngoten siji mawon ora apa-apa to jenenge sapa? Sing dadi nganten iki jenenge sapa? Nasrul. Nggih. Nasrul. Wah jenengane we iki kiyane kabeh durung mesti nek enjol. Nasrul sapa jenenge? Wah jenengane wis kaya
Iya. Bos, cut, jenenge tuwa sepeseran Bejo. Lho kuwi ape lho? Kuwi Bejo iki bahasa Arab kena, Jawa kena. Wong nek wis Bejo piwe penak. Ning nek urung Bejo murahe tuna kok. Nggon mbako lho. Wah kena ke ora bejo wah teko gur karek ngukup tak ya wajan. Lah duh aku jenengan. Ning nek wis bejo entuk ridane Allah, nuwun sewu. Udan niki patang dina ngedur ora sithik. Nek entuk ridane Allah, bejo uripe. Kadhi ora sendatak ngutang-atung Gusti Allah iki pirsa karepe tadi ngrumangsani ya tadi iki ya saiki wis ala menengae ora njo apa-apa. Ditulung karo Gusti Allah. Terang di. Tadi wah, nggih Mas. Dadi ngertine Gusti Allah iki kakangne tadi wah. Mboten napa-napa lek. Rena tak kekrek cangkirmu kuwi karo Gusti Allah kok gore njo Mas wae kuwi masyaallah. Nuwun sewu, ngeten. Wong niki nggih nganten. Nek cara pengajian biasane bajang mesuk minimal karo tengatan teko rong jam. Ning gene niki nggon nganten nggih sakcukupe mawon. Syukur ana kok setengah jam. Nek ora setengah jam engke 20 menit. Wong bajam niki mengke langsung bandang wonten gudang Boyolali nembe mantuk mawon keng sedayu. Sedayu ndungus mriku. Dadi bajam mriki sakyagetene niki mengke 3 gen. Upama rata-rata 17.000 nggih. Iki ya wis lumayan. Ning nek ning bumi walah telak-telak aku ya gur ngateni nek. Ning gandeng ning nggo bumi iki wis jogan latare baca radio jemale kok dikake rokok. Nek pancen mentolo ora dikake wae mesti teko. Dadi baca mriki nek ning bumi ya awake dhewe lah. Apike nggo bumi nggih apike baca mari olone wong nggo bumi ya do sangga-sangga dhewe. Nggo bumi mulya aku ya meli mulya. Bumi rekoso ya kaya do wegah nyambut yang tegawe. Pon iki lek keguyon. Tore sapa jenengmu? Nasrul. Nasrul. Rungokno ya Rul. Gendhe sisane wong akeh. Quran nyebutke. Wa ngasiruhunna bil ma'ruf. Niku nek jaisi sing urut, gane aku ora patek urut. Ning laris. Mbak Jamil kok ora patek urut, ning laris. Kiai Hamid ki jan urut ning ra payu. Les. Tenang omit. Wah, engko tak bagi ya swidak. Maknane piye? Nek wengko wegate kok baca mari kok wektu raman teko yang ngene Kiai Hamid. Wa ngasiruhuna bil ma'ruf ki maknane piye? Wa ngasiru ki maknane aja kok maknane ngeloni, ngumpuli serawung ngono. Wa ngasiruhuna rupa bojomu jenenge wong wedok. Nilai mentrampungi siji bil ma'ruf. Kudu ape? Lah iki sing angel wong lanang nyandak wong wedok ndane wong wedok niki sing paling angel nek cara Quran ning wong iki jan man karo Quran yo arang-arang ah ndek kurang Quran yo malah lumah cepet men meteng amur bojo tanpa bismillah langsung ah emer nuwun sewu karo tengah tahun manak pinduh monggo niku hak sampean ning nuwun sewu ngumpuli bojo niku ora mung masalah leklonan tok. Nek kuwi rasa tak terangke nuwun sewu, anggere menungsa mesti apal. Menungsa kuwi ora bakal kalah karo laler. Serenge wong wedok nomor 1. Mergo kowe iki iso petuk lanang karo wadon, jenenge marajal bakrene bainahuma. Petuke segara loro antarane pancurane wong lanang karo wong wedok petuk. Iki sing wong lanang duweni kewajiban ndandani karo wong wadon. Siji, ilinga karo sing aweh urip. Nek cara dumane forman, kowe wajib ibadah karo sing aweh urip. Pecahane ibadah okeh. Nek tak terangi nggon nganten iki mengke 10 jam ora rampung. Carane piye kene sono kiyane teko nyang Dimas Kamit kono.
Carane amor wong wedok, nggugah wong wedok, wae iki ngibadah, iki tanggungane wong lanang. Dik, nek ijeng ngaten anyar iki, Dik. Ngono karo tuwa mbokne, ngono wis semenak babonane, ngono. Nek cara kanjeng Nabi Umi, nek cara nglakah bontosane niku tanggungane wong lanang. Supaya wong wedok dadi apik siji ling ibadah. Loro ling nyambut gawe ngibadah, hubungan, gotong royong, kumpulan niki sing elek-elek wajibe wong lanang. Dadi nek wong lanang iki mau haro-haro lekotok gone utok ngelone tok iki rasa diwejang anggere menungso aku wae apal. Carane nyambut gawe usaha piye iki sing getak iki wong lanang. Aja nganti wong lanang duwe wong utok mengujan-ujan tok. Sebab wong wedok niku luwih apes. Wis wong wedok kuwi pintero juru langit. Ngelmumu akeh kowe kaji ping 27. Ning nek kowe entuk ridane wong nang kojur. Ya arep wong lanang iki potongane gur kaya nangka blono. Bahkan Gusti Allah sing kasap mata, kowe entuk ridane wong nang tenan. Sing ora percaya jajal, bojomu samplung cangkeme ngantuk ora nyang neraka. Wah, bapak Pak niki potongane wis wedhus. Nek kowe jenenge bojomu iku wedhus berarti kowe ya babonane wedhus. Niku ora gampang. Wong wadon kuwi tanggungane wong lanang. Ning nek wis paham wong wedok dadi tanggungane wong lanang. Kowe to ato manuto kabeh perintahe wong lan kecuali perintah sing maksiat. Perintah sing duraka, manut nyang diwae pamit. Mangkat nyumbang pamit, mangkat pengajian apa meneh, nyang Tegal pamit, nyang pasar pamit, jagong pamit kuwi wong wedok sing imro'atus sholihah, wong wadon sing soleh kaya ngoten niku. Niki mboten namung kewala temanten ingkang nembe anyar, termasuk nganten sing kawak-kawak niki. Dadi dalil sakinah mawaddah warahmah niku ora dalil nganten sing ijeh anyar, termasuk nganten sing wis tuwek-tuwek, termasuk kula kiyambak. Yo nek ijeh anyar itu wajar. Sing wadon kepleset innalillahi de masyaallah nek anyar engko meteng 7 sasi kepleset matamu tus-tusan kuwi watake wong desa ngoten niku. Lah iki arep sakinah iki sok ton kapang urusan masalah sakinah mawaddah warahmah empuk iku gampang niku. Sakinah ki piye? Sakinah kematane ati pikirane ayam tentrem adem. Isane ayam tentrem adem siji butuhe cukup. Nomor siji. Ngibadahe rutin, butuhe cukup, ngibadahe rutin. Insyaallah. Yo kok sampean iki kandha mawaddah warahmah. Ni nek berase ra duwe, ojur Mas niku. Mun mang jajal sinten mawon, ora sah sampean kiai yo ngono. Warpo mbak jamari kamit pinten dalil ini nak randi beras gur kerek motor tok ketrap ketip ketrap ketip ini nak wong lanang wadon kekeluargaan butuh cukup sholat tenang ngibadah ya tenang nyumbang ya seneng nyang nyu Tegal matuk nyang pasar matuk piye nak butuhe wis cu mas kawin pertama sakinah adalah butuhe cukup. Tak terangke ngibadah tari-tari, iya nek sampeyan iki do kenal ngibadah. Wong sekian banyak sing rawon ku, antarane sing ngibadah karo sing ora, okeh ning ora ngibah. Amin Allahumma. Nah, pacan pekok tenan Mas. Ning oman. Nek kula ngeten Dimas Kyai Kemit. Nggo bumi gambarane nggo sanggo bumi, montong, gumuk. Sing ngibadah neng syukur. Okeh nareng ibadah, aku ora serik. Sebab wong sing ora ngibadah iki pikirane pep mergo nulungi neraka. Dadi mayar wong ki nek kepengin nulungi om neraka, aja nganti kenal ngibadah. Dadi ora serik. Telung dosa iki ora ngibadah kabeh malah matur. Berarti insyaallah neraka niku tetep kathah isine. Ning kok ngibadah kabeh biasa, aku ora patek kaget.
kene ana kiyaine rumuk mesjidé apik, kene apik, montong apik, dong ibadah aku ora tak gumun wong pancen akeh masjid. Wong wis dhewe kabeh. Ning akehne areng ibadah, ya wajar wong pancen nggo bumi gumuk, montong pancen ora ngene wong ibadah lak mayar to. Dadi saiki sampean areng ibadah ya karepmu ora ya karep. Ora seneng salat aku ya ora serik ning kula siap tanggung jawab nyolat. Nyolatke. Sing percaya nek ora percaya njing nopo? Kula dadi kiai iki mayar kok ora salat ora apa-apa engko tak salat. Salatke nek ora percaya njing nopo sok panapa kliwon kira-kira kowe lak yo wae cepet de. Heh. Lah iya. Iku penak mawon. Siji niku. Cukup butuhe. Sing nomor loro apa Mbak? Sing nomor loro sawir melikuli amrin antarane bayinya huma antarane lanang karo wadon sering musyawarah. Gampang ana perkara kisruh ben ruwet nek antarane kekeluargaan lanang karo wadon kuwi ora tau gelem musyawarah. Wis ora tau musyawarah mang titeni. Saya sing wedok gleman sing lanang mainan kaya dono. Wah wis repot kaya ngono. Lah jan aku ora maene nyanggonku tak tulungi kok. Kono jan lak mangkaton. Dadi nyang neraka ku tak sokke ngoten. Watake jane iso mrintil kae wong cah iku wecar doladuk dadi jaman manungsa. Didongake nang swarga mah amin Allahumma amin. Walah jan tekme koklok tenan ae ngene iki. Ning pancen komplit, kuwi dongane neraka ya mandi kok. Swarga gelem dadi ke swarga njaluk kebak, neraka siap dadi neraka niku kudu njaluk kebak. Dadi loro-lorone cah loro niki mengki kebak kabeh. Swarga ya kebak, neraka ya kebak, tergantung menungso kula kalesman. Arep ngebak endi monggo suwang-suwang. Nyang swarga kabeh tak dongake. Utamane temanten sekalian lek tadi sekeluarga porawuh sedaya niki tak dongake muga-muga ahli swarga amin Allahumma parandene jenengan kudu teng neraka wong pancen leh mudho ancang-ancang wis suwe dadi kula nu dadi kaya ora patok seriang do arep nang neraka kabeh enak pancen kompak malah ap bumi montong gumuk ora nek kari kabeh nom tuwa gedhe cilik lanang wadon kabeh nyang neraka nek kompake malah mahape. Mbah kula gemang, lek gemang piye wong ngerti-ngerti semak telebok nang kono. Nasire iki gemang, kula ki nyang neraka ya gemang. Gusti Allah kok nerakake Kiai Haji Jamhari medun teng Hamid ki ora perkewo. Hamid Kiai Jamhari Kiai ning neraka ke Jamhari karo Hamid Gusti Allah kira perkewo pangkate Jamhari karo Hamid iki guru apa guru kiai dadi ora iso mbedah kodrate Gusti Hamid Jamhari saloro kono nyang neraka nggih mul malaikat karo aku karo Hamid nak dulur mangkat ya Nabi salam yang neraka kabeh lho Mit kowe iki kiai nyang neraka. Ya ora apa-apa to, Mul. Wong aku nang kene kurang manggon, kenapa? Nginguk. Serve murakabah. Sing enyang neraka ki sapa? Dinjen Kyai Hamid. Oh! Jebler sing ngebaki neraka ki penyanyi-penyanyi. Anu dangdut batu biru. Yang tidak pakai celana, niku wis kok rul jahanam. Dadi intip neraka ning penyanyi mri. Anak penyanyi ki ora wong iki to karo aku ki geleman tetep. Piye nak aku lek ya Allah. Aku anggere pengajian petuk penyanyi lastri rumah saka kok nek katar goyer wae. Piyala apa swarga neraka ki ra kena dirembug. Swarga apik, neraka ala urung mesti Mas. Wah neraka ki ala malaikat melek. Sajek jumplek moh dipindah yang swarga. Mah kudu manggon dadi juru kunci neraka niku malaikat Malik. Didhawuhi Allah Malik kowe pindah ning swarga tundha sanga. Wah, mboten Gusti. Kula ngentosi kapan tekane Sri Winarti
kalau Lasri itu nak lo dereng teko neraka kula dereng kesah. Terus malaikat Malik kuwi ngenteni kowe mbok menawa iki gelem nang kono kowe engko ditengi. Dadi nggih. Upamane ora ana kok malaikat celutak ki ora neng. Lah anak piyayo nak jamar iki mesolah. Lah ya ora ngono kok kowe iki jangan kowe iki jeneng kowe sia-sia ngono kae lha. Aku ya Haji, lah ki Haji aku ki ya wong iki. Getmu aku keblis. Aku ya menungso upamane cah kong ning aku ya wajar lah butuh itu wajar. Cah normal ki kados ingsun menika. Ora pek Kyai Haji anak Hamid ngono cah gendeng. Roh penyanyi bareng kok matane mah merem wah cah goblok. Wes kene tak pek kabeh ngene. Mergane wong menungso kula jejeluk Al Mukarrom. Kancane bedang, kula nggih bedang. Kancane mangan seneng aku ya, kancane madangang aku ya madang. Lak padhele menungso ning kejaba Mbah Jamar iki wis ora madang, ora ngombe, ora udut, ora kekepung wedok. Kuwi jelas wis ora butuh karo Lastri, Winarti. Wis ora butuh. Mergane wis inalilah. Wis inalilahi. Wong nek wis inalilahi mah kepenak, wong wis ora duwe do. Wong nek wis mati ora duwe do. Ben mang teko Kyai Hamid. Nek ana kiyai wong mati kok ndek dosa, kuwi kiyaine goblok. Lah wis mati. Sing ndek dosa kuwi wong urip. Lho. Nek wong urip kuwi nggone dosa. Ning nek rawane dosa ya aja urip. Ning nek urip uga dosa totok pancen kowe ki asu. Lah piye kowe? Wah, edan tenan. Wah pengajian kok kasare kaya ngene. Ya men kok nyuda saya takon ora masalah. Wong baca menik laris kleng ngene iki kok. Lah mangsane corona kaya ngene kok 43 dina kok Mas Widar 9. Upama ngaro tengah kabeh ngono pira kowe. Upamane toke karepku, ini nek ngene tadi jare getelu 300 ora apa-apa dia ngono. Mentara mendi dia ngono. Lah nek ngono piye, Pak? Wa idzan azam taftawakal ala Allah, nganten kula sampean, kabeh sejane lahir batin jawab terus serake karo sing ngecat lombok. Parandene wis dipasrahke, kok kudu ciloko nyang neraka liar gemang piye? Ning Allah niku Ghafurur Rahim, Rahman Rahim. Aja meneh kok sampean iki wiridan akeh arep mangkat jagong gur bismillahirrahmanirrahim iki tut hipungan kulih khotiatiku. Arma kajaku gurmaca bismillahirrahmanirrahim doson sama seminggu ini loh hilang nek ngerti ini gara wong iki koplo arep ngatur-ngatur bingung oleh gulik serandal kan dia serandal jidit ngarep yu arep melakuki mundur ngono ya kaya ini ya kewajiban wong enang mbak ya wis tua toh makne arep dahar arep ngene kan bismillah sih terutama ngancen anyar utamane pas malam pertama nak cara wong biyen jengane kemit pas malam pertama ki nalikane arep ngrayen sik dhewe ku lho iki nek ora ngati-ati tenan gawat nek nuruti nepsu tanpa bismillah bojo meteng bayi gudhek tok yen perlu kopoke ning arep amur bojo sik dhewe. Alhamdulillah minas syaitanir rajim. Kesuwen. Wis lak nyang wae. Ora kudu ana di batin bismillahirrahmanirrahim niat ingsun insyaallah. Tur kudu ngati-ati le. Sebab lokasine sempit. Kowe nek ora ngati aku ndisa aku yo ndengklak ndengkluk. Wah. Iki ndi aku lek klong gleng. Dadi iki dadi tak or tembung gogo iki kono mau ta. Apa itu, Mbak? Ning nek wis apa? Aku timbu aku ngono ae. Tak bungkelang dasmu ki malah. Lah niku nyoto sinten mawon wujud manungsa mesti mung nek Kyai sing apik ajener angke kaya Mbah Jamar iki prekewuh. Nek Mbah Jamar ora Mbah Jamar nek ngajeni ngeblak-blakang
wis gelem yo ngono, ora gelem yo wis. Nak ra gelem ora seneng aja ngundang Mbah Cemar. Aku diundang rene iki yo ora patek matur nuwun kae. Nah, ning lak diundang rene iki aku yo ora patek. Ade koyo bejaji-bejaji omono. Nah. Ning gandeng wis sedulur matuk cocok. Kongkonan wis kono aku lurae Mbah Cemar iki kono nyong bubuhi montong gumuk cocok. Napa Mbah Cam jikok kritik? Muni Supati yo kaya dobol aku yang ngono ya. Apa enak mau? Nah, aku wong urip kok mikir abot-abot. Aja meneng ibadane gedhe, cilik wae kanggo kok. Kowe kok titip becik wong ora sadeto rewang, nyina meneng kene gawe brak, nyileh piring, nyileh sendok gelas. Niku wis ngibadah gedhe. Kanto niate kula sampean, aja meneng ngibadah liyane. Lah nek kaya ngene iki undone nyang kadi. Kadi dari sungguhnya wong bisa gotong royong pirang-pirang desa sesok suka dikit pikirannya aja nganti mati karena gotong royong gue pake ini sesok nak kini ada gotong royong ini namun saya suka diluleh tole nganti ini kwi orang apa yang ngantan anyar nak kayak ngantan anyar sepasar peranya gotong royong orang apa-apa ini nak gue bisa enak setengah sasi ngikutnya jejak langkah gotong royong ini sing jadi gotong royong kwi tak kenal kwi bongso tak kenal nom tua gede cilik Sugeh, Mlarat, Kiai Haji, arep Kiai Haji Jamali Hamid. Ning ora ana nyang gotong royong, ana lelakon Kiai Haji desa kang ngro gotong. Napa? Mbah Jamri yo wayang merti desa wayang Mbah Jamri iki melu golek jebok. Nata kursi nyileh piring biasa Mbah Jam. Dadile dandan kene kan nyang ngundangan, ana etongane. Enak pas wayangan mboten Mbah Jam niki biasa. Ora banget kiai aku Hamid wah gur pekongkong pekongkong meleko yo wong gendelen oh mboten. Biasa. Yen nek gek ngene lak ketoki kok celuk kiai patut ning sampean mara tenggen kula jam 09.00 ngoten. Kuwi arep golek kuwi wong pa udu repot kok. Mulai sanggere gek esuk jam 07.30 lekasana Tegal naleni wit Lombok. Ora sombong Mbah Jam iki nandur lombok saiki nang 33.000 kok lak gleleng. Mbah Jam nandur lombok kok tek 13 bal plastik ini. Lah Mbah Jam ya kepengin cukup butuhe kepengin beres duit-duit. Ngendelke pengajian ya nek suka dienggo mikir nek ora. Dadi wis tak pikir sik. Nek ngono oh iya, contoh apa dianggap piye kami kira nyambut gawe? Nek nalikane ndangir mbako mindo mbako Hamid. Oh, dihapusi ngomongmu, darumit aku nge wah iya jen jadi nungun saya si jenis urusan dunia itu orang kiai, orang haji, orang umum kabeh podo butuh butuhnya akhirat donya, ini kurang barang loro si ngujud ke akhirat ya kuwi si ngujud ke donya, ini podo sing muni akhirat ya iki sing muni donya ngene iki. Dadi donya karo akhirat ora barang loro. Aja kandha jeng nek enten mriko. Mriko ngendi? Ya nek do mriko nek mriku. Upamane kiyane Hamid, para masyarakat, benjing samanen mriko. Mriko ki ngendi? Kula mboten mriko kok, Mit. Nyandi teng dol mriku. Lah mriko niku lho nak mbon tek mri mriki entek pindah mri mriko dadi mriko niku manut mriki mriko niki manut go bumi wani go bumi rata ora matok karo nyang swarga goblok lah kowe iki karo tengkore ra cocok karo nyang swarga nek sapa nggitmu Gusti Allah ki mikir wong kok ngono kuwi ora. Nak kepengen kompak ya monggo. Nomor siji, jalin kesatuan persatuan antar umat beragama, antar masyarakat, antar gotong royong. Nek gelem, tak elinge sapan mau urip mang sami ibadah nek gelem. Nek ora gelem ora masalah. Kowe do ngibadah, Hamid awake yo ora lemu, kowe do ora ngibadah, Hamid yo ora kuru. Dadi hujan-hujan, ini nek ngantek kalau sampean iki medhot urusan masalah gotong royong, cilaka donya, cilaka akhir. Dalam arti ciloko njobo ciloko jero muga-muga dados kepeling utamane kula kiyambak medun dhateng adi kula Kiai Hamid
umum-umum datang para rawuh sedaya utamane temanten sekalian. Muga-muga ridane Allah doa restu saged mempelai berdua saged sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Terus saya pripun jam niki wis jam pira? Bang sepapat. Upama diselani sik nggih maruk niki. Diselani sak lagu matung nggih. Nah, tak leren. Iki selain sak lagu mari apa? Kowe lagu tong-tong bolong apa? Oh, bebek adus sekali. Iki kentir ngadeg. Nggih. Niki kalih anu cah nom upama ngetokke sego beras ngono piye kowe? Matuk niku cocok. Cocok. Mengke ramek kalih ndongani ngono. Ngaji kalih kula matuk. Kepenak tekan guni sak seneng dhewe retekan senggune enjo nopo ya karemu renjo nopo ya karemu eh oh karemu kono sak enjo wae sak enjo lak ngadu kate bingung ngadepi kiai siji bon monggo menika kagem 100 kajumbahkan swasana gantikan menika katemben tausiah pepeling dipenatraken lumantar sanipun Dewi Dewati saking Brikile monggo.
Matur sepanjang pepeling sampun keparatul panci prayogi katriang kirmatan simbah ke haji sekarang enggak kan semonggo pun urung rampung kira stok lah. Ayo nak Lastri tak sejumeneng sesingkas semonggo ikis nyante wey sanganya tersih saya mbah oh biasanya ya gur seberapa jam ngantar kapa Tri apa mas Podang kuning. Podang kuning, langsungnya tanpa bawa. Ji.
sampun kepada katur podang kuning lumantar sanipun gendolastri katur simbah Kyai Haji Sasono Panji Semanggagen. Wonsi sampun nedahaken tabuh 3 kirang 6 menit. Jam 3 langkung sedasa menit terampung niki mengke kesuwen apa mboten? Jam 3 punjul. Aku tak rene, Mas. Aku tak menjang tole iki babakan masalah Arab Bali Wisma. Amit-amit ya, kula tak. Leh, aku kan mejang kowe. Tak kandheri ya. Nih, aja banter-banter nak dirungokke wong lek ora matur to. Aku kuwi tau ngaji, Leh. Isin ngaji nek cara Arab. Ngulyatul bed biar bangate asain bar pelatihan omah-omah. Nomor 1, kowe aja lali karo wong tuamu. Sinasanto kowe kowe arep bali Wisma dhewe karo bojomu. Nomor 1 kowe aja nganti lali karo wong tuwa. Arepa kowe wis nggo omahmu ampek, kowe duwe motor ya duwe mobil, larangane Kanjeng Nabi kowe cilik lali gedhe wani karo wong tuwa iki larangan. Iki Kanjeng Nabi. Nek aku sak karepmu wong kowe wong-wong tuwamu dhewe nek cara aku arek kok wong tuamu kok kekrek ya karepmu. Arek kok tidak sengle ya karepmu nek aku nek Kanjeng Nabi ora entuk. Nek paham to kowe? Nggih Mas, ngerti to piye. Sing nomor loro apa? Sing nomor loro wajib hubul fi'liya. Kowe wajib usaha dalam arti kowe nyambut bojomu dene kowe jenengmu sapa? Rianti. Heh? Rianti. Lah iya kandhane kok. Anu ri, dadi kowe engko ya seneng karo iki lak mergo engko tole lak do nyambut gawe to. Nek kowe nek dikelone tok ora nyambut gawe ya ya do ngalami to. Ngono aku wae ya. Ngono ling andane iki lho. Siji aja lali cilik wani karo wong tuwa. Siji loro kowe wajib nyambut gawe sebab kowe iso sakinah mawaddah warahmah iso mulya uripmu nek kowe iki gelem usaha dalam arti nyambut gawe. Engko nek wis sambungan dadi ya wis umur 0,5 tahun nek ngene kemono wong kujen dipanganan ora nyambut iki ora apa-apa. Engko panganan sego ijeh, bakmi ijeh, krupuk ijeh ning nek wis 17 dina kowe lek moto tok ketap ketip ketap ketip molong kok nyambut kae. Cok nandur mbakku sok tak tangi yo. Sing nomor 3 apa? Wajib engko kok nggo karo marakamu. Kowe kudu hubul ngibadatin. Kowe wajib ibadah karo sing aweh urip. Enjo muspara tekan uspira. Tak omongi tak kon cerao karo Kyai Hamid ge ngerti carane wong maca Quran sebab kowe omah dhewe iki jenenge Quran ngene nawiru baitaku bikalatul Quran wa sholawat wa dzikrillah omahmu kuwi iso dadi apik lahir batin nek gelem siji kowe gelem maca Quran dzikir maca sholawat ora kok catet mbok kowe goblok menunu to mbok kon rupakmu kon go pulpen ngono kowe opakmu ya ndeng ya peko ngono kok ya ngecah wedok kowe ta wis. Sing nomor 4 apa Mbah Jam? Hubul jaro ini wajib kowe guyub rukun karo tangga teparo. Papat engko kok candak siji kehormat karo wong tuwa, loro gelem nyambut gawe, telu ibadah, papat kompak karo gotong royong. Engko nek nganti omahmu ora mulya karo bocah ning papat mung langgar tak tonton urimu kowe. Iya ora? Nggih, Lek. Kata wah samsaya dalu samsaya ganas. Tanganmu ki engko lemu wak-wak-wak-wak ki engko ae masa aku. Mbung kok ae ngono apa mingin-mingin aku ya kaya tak gogo titik. Muga-muga tak suwun kepangestu karo piyai sing rawuh kabeh iki muga-muga kowe sekalian diparingi sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Liridha ilahi ta'ala wali safangate Rasulillah Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwali wal akhirin radhiyallahu 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma barik barik bainahuma hayatan salamatan hayatan warahmatan hayatan mubarakan hayatan maghfiratan hayatan ghaniatan awaluhu wa akhiruhu zahiruhu wa batinuhu dunyahu wa ukhrohu minasyari'atin wa tariqatin wa haqiqatin wa ma'rifatin billahi ya karim. Allahumma anzil bainahuma rizqan wasi'an mubarakan min kulli jihatin min khaza'ini ghaibika bi ghairi minatin makhlukin bi fadlika wa karamika wa jutika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi sholatan tunjina biha min jami ahwali wal afat wa taqdilana ya Allah biha jamil hajat wa tutahiruna biha min jami syai'at wa tarfa'ana biha inda akalat darujat wa tubalikuna biha aksal ghayat min jami khairati fil khayati wa batal mamat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Bisi Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nasrul mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Saestu kirang langkung nyuwun pangapunten ingkang tundhanipun wallahul musta'an ila thoriqil jinan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi purnaning pandonga saking panjenenganipun Romo Kiai Fakhruddin Jamhari. Sistem pratandhani paripurning tatapa